bapak-bapak lanang kabeh. Lah terus salahnya di mana? Ya bener toh, bapak-bapak lanang toh. Niku 200 orang laki-laki, bapak-bapak lanang kabeh, maaf, melakukan hubungan seksual podo-podo karo lanange. Sing tak pikir lanang karo lanang kok demen-demenan sampai melakukan anu, berarti kan pentung-pentungan. Padahal setelah ditelusuri 200 bapak-bapak ini terdiri dari mulai umur 53 tahun sampai yang paling muda umur 19 tahun mahasiswa. Sing pun nikah rata-rata ya punya istri sah di rumah, istrinya ya wedok. Hidupnya ya kelihatan normal-normal saja. Saya ngomong begini karena zaman akhir akeh wong akale don jungkir, imane podo lali zikir. Sampai wingi tenggene Denpasar Bali, maaf, ada pemuda umur 21 tahun gagahi sapi rolas, nganti sapi ditumpahi. Zaman akhir, maaf Bu, wong lanang sing ketoke normal tapi kok ora didasari iman. Wong lanang zaman saniki weruh bolongan ben nafsu. Iki zaman akhir ini. Saya menyampaikan ini pertama, santrine pun sami remen ngaos, anak-anak kersa ngaji. Maka ayo ibu-ibu rumah tangga jenengan giataken derek muslimatan, karena teng muslimat make diparingi pirsa. Hari ini seorang ibu tambah tugasnya dengan adanya bapak-bapak wong lanang merubolongan benaksu. Mula ibu rumah tangga cantike ojo pas kondangan tok. Mangkat senam gone nganggo celak lanci kaya celurit Madura. Gincuan kandele kaya iwak lohan. Tapi neng omah maaf kemproh ebrat-ebrut rewat-rewut mambune dina-dina gas LPG. Justru nek teng dalem jenengan sakniki kudu luwih cantik ketimbang ketika metu omah. Ora mawi dijaluki malah nawani. Yang pertama tugasnya muslimah tambah. Yang kedua, hari ini tugas istri tambah, paringilah pirsa dumateng putra putrine, bu anak lanang bu anak wedok. Nduk le nek ana wong selainnya dirimu kok ngemek iki cara mriki apa ya? Demek kalian demek sami. Oke, nek ana wong selainnya dirimu kok demek. Jare padha demek karo demek iki jare padha. Demek, meraba-raba barang yang vital. Mohon maaf lare-lare umur 5 tahun ya ora ngerti barang vital. Ibuke kudu maringi pirsa. Kok ana wong selainnya dirimu demek barang sing iki jenengan kudu bengok sing banter. Diparingi pirsa ngaten. Soale napa? Zaman akhir. Sampai maaf kemarin ada ibu-ibu milenial. Napa niku ibu-ibu milenial, ibu-ibu seumurane kula niki namanya ibu-ibu milenial. Kula niki kelahiran 95. Orang yang kelahiran tahun 90-an niku disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an namanya gen Z utawi gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya gen alpha. Nah sing kelahiran tahun swidakan tahun 70-an niku namanya gen purbakala.
Dalam matur ngeten niki ben sami-sami sadare. Lo zaman purbakala kok hidup di tahun 2025. Ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Lare zaman saniku luwih pinter ketimbang gen-gen purbakala. Walando ke sekolah mung kari mikir ngilmu karo ngaji lho ya kok jenengan ki akeh ngersula. Bapak ki biyen sekolah adoh ora saben wong ngene lubang indrangan. Padha sekolah, bapak sekolah boro-boro nganggo seragam kaya kowe ning MI Imam Kuro. Biyen sekolah yuk seragame trimo lungsuran, ora nganggo sepatu sikile buntel kresek. Anake pinter lek jawab, Pak, duren-duren roti-roti, biyen yo biyen saiki yo. Biyen didik anak gampil, disentak tok manut nek cah biyen iki. Disentak, aja ngono kuwi. Bocah langsung mareni. Hari ini kata psikis, kata psikolog, anak enggak boleh disentak. Jarene disentak kejiwaannya terguncang. Sentak sithik mentalnya terganggu. Padahal wong tuane mung ngelingaken, aja ngono kuwi. Bocah jawab, ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentale anak zaman saniki ngaten, Bu. Bingung tiang sepuh, dikerasi mboten pareng, dialusi ora nyandaan. Nduk, pundhutno sapu. Nek jaman biyen ibuke kok nganti ngendikan pundhutno sapu. Berarti satu teguran, anak ora kebat rikat cara wong Cilacap. Ana ibu kok nganti ngengken mundhut sapu, berarti anak ora pengerten, ora bersihan, ora cemekel nyambut gawe. Hari ini ana ibu kok ngendikaken, "Nduk, pundhutno sapu." Sapune dipundhut tonyorke maring mak enyo. Dialusi ora nyandaan, dikerasi jare mboten pareng. Sehingga anak zaman sengyen menawi mriksani keadaan zaman sekarang yo bedane tebih. Mula pantes mawon wingi teng Kabupaten Demak ana guru ngaji dituntut 25 juta oleh wali santri hanya gegara orang tua yang gak terima putranya ditertibkan oleh sang guru. Kenapa bisa kejadian ngaten duren-duren roti-roti? Biyen ketika putrane sekolah, tiang sepuh nderek sekolah. Ning sing dimaksud anake sekolah tiang sepuh nderek sekolah, mboten kemudian ibuke mayungi anake pas lagi upacara, mboten. Sing dimaksud wong tuane nderek sekolah, mboten kemudian dumen anake nembe mlebet kelas setunggal SD, ibuke mangkat jam 3 subuh mbok ing kursi meja teng kelas. Mboten. Nek tiang zaman sengin putrane kok sekolah, wong tuane nderek sekolah, nggih niku tiang sepuh sowan rumiyin kali Pak Guru. Malah karo nggawa gula kopi teh. Kiai, Pak Guru niki yogane kula. Kula sing meteng, kula sing lairaken, kula sing gedhekaken, kula sing rumati, kula sing biayani, tapi nek teng sekolah anake kula pun kula pasrahke teng sekolah, tapi teng sekolah nyalai aturan, anake kula nakal, mboten hormat kali Pak Guru, tabok mawon. Mumpun kula pasrahaken teng sekolah kok anake kula teng sekolah nakal mboten hormat kali Pak Kiai, slentik mawon ikhlas kula. Soale menawi anake kula teng sekolah mampu hormat kali Pak Guru, berarti kula lek dadi wong tua sukses didik anake kula. Wong tua zaman biyen ngaten. Sehingga ternyata kok anake tenanan nakal teng sekolah kena selentik ditertibke karo gurune, dugi dalem kok njur laporan karo tiang sepuh, wong tuane ora mungkin belani anake. Malah wong tuane ngucap pantes ke ditabok kowe. Lemar meneh hah? Sepisa meneh kekonangan nakal kowe. Lagi nang bar manut kok nang sekolah kowe. Nakal sebenarnya lapor karo gurune kowe, hah? Ora manut kowe.
sehingga anak-anak zaman dulu segan kali gurunya, hormat manut kali wong tuane, sebab ono akad pasrahan. Zaman saniki nggih jenengan tidak usah mengharapkan hal seperti itu. Wong tua zaman saniki sing penting bayar larang, berarti sekolahnya kudu berkualitas. Wis dibayari anak kudu pinter, bareng anake bodoh sing disalahke gurune. Bareng putrane pinter, wong tuane dengan bangga ngucap, "Sapa dhisik wong tua." Merasa kira anak niki orang tuanya mampu bayar guru, bayar sekolah, akhirnya anak kan sekolah semena-mena, nyalai aturan ditertibkan karo bu guru dengan cara diselentek, tekan ngomah anak laporan karo wong tuane sing ora trimo, langsung ngurus berkas ngesuk pagine gurune wis ning jero kerangkeng. Mula kalau menuju Indonesia emas tapi kok pendidikan saja belum teratasi, koyok kayake durung iso Indonesia emas, malah tambah cemas. Mula nek zaman sakniki kok wong tane ngucap lah mumpuni, jare wau ngucap ora ana tempat sing aman gua anak, tak didik aku baik supaya apa anak ki padha tertib. Soalnya wingi mawon kula nampi kabar ana ustadz menjadikan anak santrinya jadi korban. Pangapunten, itu namanya oknum. Ketika jenengan kok nampi kabar ada oknum yang berbuat tidak baik, jangan benci pesantrennya, jangan benci madrasahnya, jangankan oknum ustadz. Setiap agama sakjane tujuannya apik, tapi wingi nembe wonten teng Thailand 9 oknum biksu bukan biksu, biksu niku ajarane Buddha, tokoh Buddha ingkang rambut saja tidak punya, tukul sithik langsung pangkas, tukul sithik langsung pangkas. Kenapa? Karena niku atributnya para biksu tenggene Buddha, meninggalkan sifat keduniawian. Sampai-sampai menawi kita tiang Islam ngagem baju ikhram ketika tawaf tenggene Ka'bah, lah biksu niku dinten-dinten nganggene baju ikhram. Cuma nek tiang Islam ikhrame bajune warna putih, nek tiang biksu baju ikhrame niku warna kuning, warna orange. Dados niku baju ikhram rasa jeruk. Ning jebule maknane sama, tidak berjahit karena meninggalkan sifat duniawi. Tapi wingi ono 9 oknum biksu teng Thailand ternyata melakukan tindak asusila dengan maaf nyewa wanita nakal, dan tanpa sepengetahuan sang biksu wanita nakal niki pun nyiapaken kamera tersembunyi. Sehingga setelah melakukan menika didamel video kali wanita nakal ngucap karo 9 biksu, nek sampean mboten maringi kula arta sejumlah saya minta, maka niki video nek kula karo sampean tak sebarke teng dunia maya. Kuatir mencidrai namane Buddha, akhirnya 9 biksu niki terpaksa maringi arta karo wanita nakal niku, sampai ternyata diselidiki hampir 20 miliar angsale arto niku wanita nakal dari 9 biksu. Terkuak gara-gara 9 biksu wis ora duwe duit meneh, diporoti terus, akhirnya dados terkuak niki kasus biksu tapi oknumnya. Dan tenggene Islam pun ya ada, tapi kan oknum ustadz. Sampai panjenengan yuk jangan benci ustadznya, tapi balik teng ta'limul muta'allim. Ketika orang tua hendak menitipkan anaknya teng sekolah, menitipkan putrane teng pondok pesantren, jarene ta'limul muta'allim, orang tua wajib memikirkan secara matang paling sekedar 2 bulan. 2 bulan niku kan mikir kanthi mateng, anak kerep tak titip ke pesantren pundi. Oh, pesantren A, pengasuhnya lulusan saking pondok B, dan beliau putrane Pak Kiai A. Oh, niki pesantrennya ternyata aturannya ketat,
dari SD sampai SMA nggak boleh pegang HP. Sing pun kuliah tapi kok tetap mondok teng pesantren, pesantrennya dipisah. Oh, ternyata antara Pak Yai mucal santri kakung khusus Bu Nyai mucal santri putri, niki top nih. Contoh malih teng pondok pesantren Tegalrejo Magelang wonten Apip 1 Mbah Kiai Mudrik Khudori nggih mucal santri putri tapi di gedung yang berbeda. Jadi santri putri namung mireng swantene Pak Yai, mboten mriksani lan Pak Yai nggih mboten mriksani santri putri. Bukan berarti Pak Kiai kita dok imane tipis, tapi dalam rangka menjaga wiroinya, menjaga kemaslahatane Islam dengan cara tokoh-tokoh menikot dijogo supaya nopo tidak mencidrai tegene agama Islam. Maka ketika putrane pun kersa mondok, wong tuane yo nderek mondok, putrane kersa ngaji, ibuke melu ngrewangi nirakati. Contoh putrane pun kersa mondok pun sami sekolah tenggene Imam Kuro ya dadah dulu. Iya assalamualaikum jebule dadah karo drone. Itu namanya drone anak-anak. Jarang lebu TV ya di shooting seneng. Oke mau. Oke. Derek seneng Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah MI. Kepalanya ngampun deh. Akhinal kiram Ramoke Haji Nur Sodik matur mbanun sangat Pak Kepala niki putra putri para santri sami supados nderek ngaos. Wau panci kula dipun titipi pesen Mbak Mumpuni niki pancen bulane bulan Safar. Panitia tapi tetap dalam rangka menyambut tahun baru Hijriah. Dalam namung titip pesen yang pertama dipun semangati anak-anak yang sami mondok di pesantren, yang sami ngaos, yang sami ngaji. Kaping kalipun dipun semangati niki warga masyarakat lan panitia kersane wonten Masjid Amberkai kalistoyo warga masyarakat wonten ing Lubang Indiangan. Maka alhamdulillah panitia menika bapak-bapak panitia Masya Allah sing ali-aline sakeong-keong. Matur mbanun sangat panitia niki saking semak sing kuning-kuning. Masya Allah mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame di sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena demi pengajian seragam jilbab anyar-anyar. Alhamdulillah diganti rezekine tambah barokah. Sebelah kiri assalamualaikum. Masya Allah jeblok isar pelem yo menungso. Tak pikir-pikir kok ngajine iki piknik tamasya niki. Ya Allah, ora keduman panggonan ya lungguh dhewe, ora diundang ya mangkat dhewe, ora keduman snack ya jajan dhewe, sing ngantuk ya mangko ndelosor dhewe, sing atine panas ya ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Lanjut niki. Lanjut apa niki tadi lali aku lah. Gara-gara sini iki. Oh salawatan sih, ya. Salam ala Nabi Muhammad. Allahu